kalian panjenenganipun Mbah Paut. Lah iki kok. Mbah kene Mbah ayo. Telu-telu ning tunggal padha nyawiji. Asik. Atak terus. Cak-cak. Dewi-dewi. Reneng. Piye ta? Reneng setelane kok. Maksude iki koncone odone jodone. Oh, lha nek jodone dhewe-dhewe. Ora mesti koncone ora mesti jodoh. Gudene barengan iki. Kali bojoku. Kali bojomu. Waduh ning ya mau upama kowe duwe bojo kono iki ya semarem. Wis nganu cocok. Jane ya mergo kepepet. Mergo terpaksa. Angel lho golek bojo elek kita kandhani. Golek Lah bojo. biasane iki golek bojo ki sing apik kok sing elek. Resep kepengin tentrem atine iki ya ngene iki. Ngopo? Duwe bojo aja bagus-bagus. Mergane. Menep penggali. Mergane ora tau ditawani sapa-sapa. Ora ana sing doyan. Ora mergo Sing doyan. Pak Paiman. Andreane kok Pak Paiman ngaturaken uluk salam kula nuwun. niki Atur keluarga besar Bapak Sarjianto kalian Ibu Yenita. Juragan sayur. Oh. Pak Sarjianto ingkang pundi ngacung. Anu dicontoni Mbah. Mbah Baut pundi ngacung. Set. Nah, semangat. Pak digawe Sarjianto kok. pundi ingkang pundi ngacung. Kok ora Urung jejamu. boleh. Rondo Kena memeng. ora ning sing tanggung jawab gitu. Tuwa-tuwa kok bojomu nek ngacung cepet bang ya. Lagi Pak Babaon ngacung cek. Pak Sarjianto pundi ngacung? Ngacung apa? Pun Ning ngacung wis ket mau esuk. Kula nuwun Pak Sarjianto kalian Ibu Yeni. Hitanaken ngitanaken Kang Putra Mas Rafael Elvin Nur Ariski. Coba iso ra jenengan. Bojomu kok kon maca. Kuwi watuk kowe pales kok maca. Rafael Elvin Nur Arifi. Panggilannya siapa nang? Panggilannya siapa sayangku? Rafael. Oh Rafael. Kelas berapa sayang? Kelas 5. Kelas 5. Oh sama. Tenang gua. Yang Mbak Baut juga kelas 5. Aku ki 5 seprapat. Kene garing kowe nek teles masalah ekor 5 kuwi. Padake kacang. Mas Rafael dados putra Nuswantara migunani tumrap bangsa negara lan agami. Pinter sekolahe ya Le. Alhamdulillah sowan wonten dalemipun Pak Sarjianto ki juragan sayur. Juragan sayur, juragan buah sembako wae kuwe plet. Plet. Pak Sarjianto nek kados bojo kula ki umpama sayur, jenenge lek juragan. Niki sayuran napa nek ngeten iki? Kuwi kobis bosok. Jujur mawon. Napa, Mbak? Sawi. Sawi. Sawi be pangan muler untang ranting lho. Ora doyan. Gur kari gagang tok. Jan remeh. Juragan sayur karo juragan buah. Lah nek umpama buah napa niki, Pak? Oh, pace. Pace wis sing nanggo tombo. Kuwi rukem. Napa? Apa? Apa Rukem ora ngerti ta buah rukem. Urung Buah ngerti. sesuk tak kei pengalaman. Dikutang anu. anakku sing Ya, sing bawa bojomu sing ayo. sing romantis wong bebujuan ki ya. Ya. Kono kanggo conto bocah. Romantis ora kudu diketok-ketok. Sing penting ayem tentrem rumah tanggane. Pak. Ya, iya. Neng ngarep mesra ning mburi perang ya padha wae. Andriane koyo. Anakku sing roh. Ora kaya wis jengkleng ngeget-geti lho, Le. Urung rasakno umur 50 punjul kowe. Oh, jantungan ya. Jantunge kudu ngenam tenanan kaya Cek dot. Gak. Tekan dia aku. Anak kucing. Bagus dhewe
bojomu ki ya kena ditoke tenan suarane arep piyaine dedepi adeke ora ngapira ning ya suarane apik. Ora beda karo kintel. Kok kintel? Kintel kae ya kewan kodhok sing cilik nung suarane nyaris. Kewan sing kreatif ya kintel kodhok. Kintel kasatan banyu kok. Lah nek umpama kintel kan ya kok aku to, Pak. Kintel ki aku gek bojoku ki bincen. Kintel iku. Arep bincil nyatan ya berkembang biak ngopo. Ning arep kewan ki sing kreatif ya wong bincil karo kodhok kuwi. Kok iso? Lho, kodhoke kancane do nganggur to, wong kuwi do ora duwe usaha. Kodhoke bakal rokok. Angger esuk rokok-rokok. Malah bakul katen bat barang. Apa piye? Korok kuping. Ora. Besok pintar sekolahe mulakno putuku ora pinter-pinter. Lah ngopo? Salahe tanggapan campur sari. Kok iso? Lah lek sekolah iki kok le pinter besok. Besok saiki wis wiwit pinter ora besok pinter. Lah nganti lulus anakku Yo ki tegese iki sing jenenge digadang wong tuwa. Muga-muga eleh, sesuk muga-muga dadi putra sing pinter, sing saleh, dados putra sing saleh, migunani bangsa negara agama lan tiyang sepuh. Kuwi bombong rasane ati bombong, Pak. yo arep bombong kok rasa selesai. Bojoku kuwi Arep bojomu ngene ngene iki ya ngene sing. Ya iku tenang aku sing ngadep kan mau wikur pisan kok. Arep ngamuk senengane. Yen wis bisa nyambut gawe digongke, Pak. Kudu mlaku josone mantap. Iki yo kanca-kanca. Saka ngendi masone, Mas? Prodias Audio Sound System. Iki kanca-kanca syuting dari Yuli Yuli. Production. Streaming ini, Mas. Streaming mboten? Oh, streaming. Streaming. Sugeng mirsani sedaya mawon. Yo. Garapane apik yo Pakmu. Serampung serane penak garapan kene. Lho nggon aku nganti tele-tele lho. Putra Urung, iki padha karo sak padha ngono kae yo Pak. Nah, sak padha mandeg gek ganti jenengan. aku setengah wis. Ora kena. Ya kudu urut no. Kudu urut manut piyaga. Manut piyaga. Mas Arin karo Mas Tony. Kok sak geleme kae iki? Lah kok iso? Tony. Lah apa artine? Patoni kan. Nek jenenge iki nek arti to. Cup menengo gerana
Dik Rafael sing digudang. Ah. Le digudang Mbak Niken karo Mbah Baut, muga dadi cah pinter. Wis supe turung to, Le? Ya wis ana sing niate iki iki. Urung jare pakmu. Urung to. Oh. Sing supet ki Wis dipagas urung, Le? wis dipagas apa urung? Malah ora kelingan. Lali ana sing duwe barang. Ketoke biuse jek tekan seiki nganti ora krasa-krasa aku. Ha saking Ora. kemajuane zaman saiki. Iki anak lanang ora dong digudang nganggo nganu langgam ki coba takon anak lanang. Nah. Engko senengi lagu apa? Senengi lagu apa Mas Rafael? Lagune apa? Apa Malah kaya kirek. Apa Le? Karo mbahmu ki rasa kiwo kowe. Nek ngomong lagune apa? Apa nang? Senengane lagu. Senengane lagu. Bocah iki takoni Piye? wong, kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Iya, ya kalian kuwi nonton YouTube kok ya dadi. Lah yo kek gur pedhot. Pedot ora. Emang boleh. Asulul. Emang boleh. Maraminya biasanipun tamu temawon niku nek pun jam gangsal. Oh ngaten. Ning alhamdulillah nek mriki yaketen sampun temawon. Alhamdulillah. Oh, saking akeh tepungane dadi wis ora. Juragan Wiwit mau esuk wis Jos. Ning bojoku kuwi tak pengen rasa akeh tepunge aku. lho kok piye? Ora enak rasane no. Maksudnya ki tepung ki serawung. Serawung iki sing jembar. Kira kaya goreng tempe kokean tepung nganti tempene ora enek rasane gur tepung tok aku. Jurusan iku ning nggon panganan wae. Senengane kak ya. Ngatur gerawuh Pak Lurah saya Pak Lurah. Nyuwun sewu. Pak Lurah. Ampun diampet. Los mawon. Lah ngopo? Kula ngertos nek jenengan aja gemujen kan jaga imet. Nika kadang tamu saking pundi, Bu? Saking pundi, Bu? Kanigoro, alhamdulillah. Kanigoro usum menapa, Bu? Uler, genah, jagung, ngendi-endi genah usum uler. Gen kula semanurika usum. Mbah kowe nganti tak obatke mergo uler kok ya. Lah ngapa? Lah yo jagung entek pan uler. Aku perasaan sumbar, rasa nangis, bro-bro ora mangan untu aku. Wong senengane yo teruske. Skecake nggih, Bu. Aduh tununge bapakmu. Sing kidule ya Mbah Kakung. Donga ki biasane saka Mbah Kakung, terus Bapak Ibu. Lah mumpung pas mironggan, anu Pakde, niki lak donga kagem putu, kagem wayahe jenengan. Kata-kata hari ini. Asmane Pak sinten? Nyun
pangapunten. Mujiarjo. Pak Mujiarjo. Cobi jenengan iki berkahi putune. Dongani putune. Maremeng, maremeng. Ngoten cobi. Maremeng. Sing semangat Pak De. Semangat Pak De. Putune disupete kok marem ra marem. Ngomong. Menurut aja. Hatiku. Tamu. Sik. Monggo sugeng rawuh matur nuwun. Nggih. Piye Pak? Matur nuwun. Kon kanggo not. Kepiye? Maremeng. Cepet pupukane ning cepet. Ya ora pas mosok ditutup natap. Agri arep nembang ning tamu lek tak tutupi sisan, Gun. Oh sik monggo Pak, Monggo, sugeng Pak, rawuh nggih. Matur nuwun donga pangestunipun. Nggih, monggo. Ibu monggo saking pundi niki? Nah, Pun. Oh, saking dalem. Monggo, Pak. Jenengan mang nyanyi, Pak. Nggih, Pak. Mareming. Marem ra marem. Terima pripun, Pak? Ngopai. Oh, nah. Trimo ngopahi. Ning sisan tak urunke putuku. Lah padha wae. Pak De sehat-sehat nggih, Pak Sehat De. selalu, Pak De. Pokoke ngodinonga, Pak De pinaringan sehat. Kae kangge putune Tutuk le wayahe. momong putra wayah. Iya. Ayo teruske. Maremingnya iku wah, tamu semakin tak terkendali. Kathah sanget tamune. Dik Rafael Valentino. Lagune wis ketemu urung. Ben mikir sik Lho bocah cilik. jujur ra seneng lagu Pakmu. ketoke ora ditarani nek ditanggapno campur sari kok. Senenge iki nek jajan karo duit Nggih, ae nggih. matur nuwun. Matur suwun Mbak Niken kalian Mbah Baut sing sampun saka panglipur kanthi lagun kinarya Sangning Putra ingkang pun islamaken nggih Mas Rafael kanthi lagu Putra Nuswantara. Boten kata lumpen ugi ngaturaken wilujeng rawuh panjenenganipun Bapak Lurah Bapak Sabio